sahabat. Iki ene trouble sedikit. Percak. Nah, iki percak. Nah, ini punya prioritin. Tapi cuman itu karung sor ngobrol. Iki Dian, Josnan. Iki karena sing sebelah gini kan berarti panen iki. Oh iya, iki berarti panen. Oh, berarti panen dadi sebelah dek ne carone iki. Ambruk lah. Ambruk. Gak masalah. Nah, iki juga bercak iki karena kendalane dhuwur iki, Bro. Yo. Bolong. Oh, iki bolong iki. Dadi kena banyu udan. Positif. Mun aku yo kenangan banyu udan yang ngono kuwi pimpin. Terus sing parah kene iki kene iki. Pojok iki. Oh iya, oke. Iki parah. Awal mulane karena siji iki sebenarnya iki. Oke. Apa kuwi? Yo iki wit siji iki sebenarnya awalnya. Oh. Sing kena bercak cuma siji iki. Mau yang merembet, merembet. Makanya tak cabut. Awalnya kan ini gigi. Awalnya kono. Kayak tengah kayak. Oh iya. Merembet. Yo mau pojok iki karo kono mau. Karo kono mau. Inggris iki kayak karena tampu iki loh kayak ini juga. Iya. Terus, padahal wes dikai fungi yo. Panggah wae yo. Cuma ah, niki mone karena aku penjatolan tak gawe sing seminggu pisan kayak berapa. Oh. Makanya mulai iki tak gawe sing mulai meneh 3 hari sekali. Oh, 3 hari sekali semprot ya saiki. Kan delok kondisi juga. Tanggal waktu normal. Iya. Tak gawe suwi. Kayak sing blakono kan normal kan. Heeh. Blakono normal. Kan. Normal iki 3 hari sekali. 3 hari sekali. Lah anggere wis mulai ngene iki 3 hari sekali. Kanggo si posisi normal aku wani seminggu sekali. Kanggo anu kayak nganggo regen karo Amistar. Karo Amistar. Oke. Regene per liter pokoknya sem iki sak mili. Regen 1 mili sing semili kaya. Ukurane nggo suntikan. Iya, nggo suntikan. Nggo suntikan ditarik wis siji. Ya wis, pokoknya sak mili dinggo liter. Siji, siji sing gedhi kae. Karena nek kan nek tulisane sih. Iya. Anu. Heeh. Apa garis-garis e kuwi? Garis-garis kan nek tulisane siji pokoknya. Oh iya. Kayane semili sih kae. Berarti lek sing siji kaene sing semene ya. Iya, sing nesor dhewe lah pokoke. Iya. Sitik. Semene pokoke. Ngerawang anggone rutin, anggone semono terus. Semono terus rutin. Karena wedi kebal iki, Dek. Heeh. Dadi tak gawe iki. Oke. Saiki harus ngopo, Bro? Panen. Ah, manen, Bro. Ini mau kita panen. Nih. Panen. Mau kita panen. Mau lihat yang meja tengah sama meja pinggirnya enggak, Bro? Yuk, kita lihat. Nih, kondisi mejanya. Mantap, Bro. Iki mulai bercak ya disemprot, Bin. Iki ta iya. Iku ketularan kok kono kasih sebelah kono ketok. Iya, ketularan. Nah, iki koyo ngene iki. Seledris memang luar biasa kok. Yo ndelok sing belah kono, Pin. Iki sing belah kene iki nah. Belah kene lah. God banget. Wah. Kapien lah iki. Kapien. Iki kabeh itu kok kono. Iki kabeh itu kok kono aku. Oh, cuman sing pinggir kono nek kendala karena dek ini terlalu iki iup, terlalu cedek karo omah. Ya. Hasilnya kayak ngene. Jadi hasilnya iki kuntek apa kaya jangkung-jangkung ngono ukuran. Cilik-cilik. Ya kurang fotosintesis wae. Iki terlalu cedek iki karo iki. Dadi banyune ngono. Iki terlalu cedek iki. Jadi nggih, apa jenengane lek lek iki jenengane apa iki? Nggih tampu-tampuan. Iya. Ha iki karo pralon lek iso rodok adoh. Gen gak tampu. Iki. Nang siling ngene iki. Ya siling ngene iki. Jajal dijebut sitok pin ndelok ayate gen kanca-kanca padha ngerti. Oh. Ayate ku. Iki karena dia juga enggak normal juga kan iki, sing pinggir. Ya sing nang pinggir enggak normal deh. Jajal sing belah kene. Sing sebelah kono api-api banget iki. Mantap, Bro. Ini Bambi. Aku ya tuku Bambi pin. Bambi. Wis tak semai 66 pan. Bambi. Kok wis enek sinyal semayan blas kono. Nang kono semayan. Enek calon penggantine iki. Heeh. Nggih. Iki kan wis enek gantine. Lho wis enek. Sing pengganti sing iki sing arep dipanen iki. Iya, dipanen iki iso iki cuman rada tenan. Oh, iki ya. Cuman mau rusak iki.
nanggrik sing sing sebelah kono dhewe. Oh iya, sing cara penyemayan. Wah, iki cara penyemayan pakai rock wall. Di satu kotak mbok iseni. Oke, okay, oke, okay, cuman enggak rata itu, mbok ngopo. Wis ditutupi sampai daun 2 ya. Daun 2 buka. Sampai daun 2 buka. Cukup harap panen iki. Nah. Ukurane semene gitu iki. Loan. Dian. Loro lebih. Dian. Mas setengah meter lho kuwi. Kayane setengah meter. Seneng ya Mas Angga ya. Seneng ya. Cuma sing lagi ini iki bercak iki elek-elek. Cak. Nyonyane enggak melu. Melu engko. Nandur. Nandur meneh panen. Iki bercak iki. Bercak. Di yang ini karena nyemprotnya waktu itu 1 minggu ya, Bro, satu ini. Minggu. Nyemprotnya 1 minggu sekali. Kalau bisa 3 hari sekali atau 4 hari sekali. Kayak gitu. Proses panene arep engko apa saiki? Sik. Mugi kok anu dikene lho warga. Bareng-bareng iki gitu, cek. Video mana nih mau ke TV apa? Langsung aja iki 6 menit iki. Sebelum kita melakukan pemanenan ini mau lihat-lihat ini nih. Ayo nyonya panen. Tuh. Proses pemanenannya kayak gini. Oh. Udah biar enggak terlalu banyak menitannya ya. Tak ini dulu. Tak matiin dulu. Di-subscribe ya, sahabat ya.